Iki cerita babagan Ken Arok, satriya kang bakal dadi raja gedhe ing tanah Jawa. Asal usule kebak misteri lan ramalan. Ing sawijining dina, ana wanodya ayu asmane Ken Endok. Panjenengane garwane Gajahpara, nanging uga wus pepanggihan karo Bathara Brahma. Sawijining wengi, wong jeneng Lembung liwat ing kuburan. Dheweke ndeleng cahya murup kang gumebyar. Bareng dicedhaki, jebul bayi cilik kang nangis. Nalika krungu kabar bab bayi kasebut, Ken Endok nemoni Lembung. Panjenengane ngandhani, Ken Arok iku putraku, asil pepanggihanku karo Bathara Brahma. Ken Arok tuwuh dadi nom-noman kang gagah, nanging uga seneng dolanan judi. Dheweke asring gawe onar lan ninggal desa amarga tumindake. Ing salah sawijining lelampahane, Ken Arok ketemu karo wong jeneng Bango Samparan. Bango Samparan nuli dadi bapa angkate Ken Arok lan tresna banget marang dheweke. Sawijining brahmana suci asmane Dang Hyang Loh gawe nemoni Ken Arok. Dang Hyang Loh gawe nyritakake ramalan kuno marang Ken Arok. Ramalan iku nyebutake yen Ken Dedes, garwane Akuwu Tunggul Ametung, iku wanita pilihan kang luar biasa. Sapa wae kang dadi garwane Ken Dedes bakal dadi ratu agung panguwasa jagat.